Kami masyarakat derek seneng kok Pak Lurah-lurah sakniki kades-kades ada tambahan masa jabatan 2 tahun. Karena lurah kan ora kaya camat. Nah, camat kan PNS Bu. Ada kurun umur yang memang harus purna jabatan di umur 73 napa nggih Pak Camat? Oh. Oh 95. Oh nggih. Kaya Mbah Juminem. Mbah Juminten. Subhanallah 100 tahun niki ngamali ae. Dalem oh 101 tahun subhanallah. Kula nggih cita-citane kados Mbah Juminten. Ngumure 101 tahun ben supaya anake iso 12 ngesuk, Mbah. Nggih. Soale kula rabi alumni prawan tua kula. 28 tahun nembe payu rabi kan prawan mepet kula, Bu. Mepet banget kula senajan ngaten lagi kula programkan duwe anak jumlahe 12. Ngesuk kon mondok kabeh teng Nawawi Berjan, titipaken teng Somalangu, titipaken teng Tahasus Kalibeber, titipaken Sidogiri, Jawa Timur, titipaken Lirboyo, titipaken teng Ploso Kediri, ben ngesuk nek aku ora payu ceramah, gari anak-anak sing padha neruske ngaji kitab, ngaji Quran, kula sing nyemak. Kula cita-citane kados jenengan. Jadi ibu rumah tangga yang iso nyuci, iso masak. No, rencananya kepingin kayak jenengan. Dadi jenengan yang hari ini jadi ibu rumah tangga, ojo kecil hati. Salatullah, salamullah ala Taha Rasulillah, salatullah. Yalim nahwal Madinah, taral anwar, waqsid
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa ashabihil mujahidin at-tahirin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadil fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaq nasiril haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim. Amma ba'd. Hadaratal muhtaramin wal mukarramin, para alim, para ulama, para asatid wal ustadah ingkang tansah kula hormati nuninjing ingkang tansah kawula mulyakaken. Wabil akhos dumateng akhinal kiram panjenenganipun Bapak Kiai Muslihuddin ingkang tansah kula hormati nuninjih ingkang kawula cadhong barokah doanipun. Wabil akhos dumateng akhinal kiram panjenenganipun Bapak Kiai Mahsun ingkang tansah kula hormati nuninjih ingkang tansah kula taati fatwa saha dawuh-dawuhipun. Wabil akhos dumateng akhinal kiram panjenenganipun Bapak Kiai Sumadi ugi dumateng panjenenganipun Simbah Jaya Darman. Wabil akhos dumateng Mbah Ponijan ingkang tansah kula hormati nuninjih ingkang kula cadhong barokah ilmunipun. Wabil akhos dumateng Al Ustad Sunaryo ugi Al Ustad Ngadiran ingkang tansah kula hormati nuninjih ingkang tansah kula ta'dhimi. Wabil akhos dumateng Ibu Nyai Hajah Sri Muslimah ugi ingkang tansah kula mulyakaken. Wabil akhos dumateng sedaya para rama kiai, para babake, para ustad wonten ing tlatah Ketiyudan Rejosari ingkang boten waget dalam sabat asma karimipun saestu boten ngira-ngira takdim kawula ingkang kula pundi-pundi ingkang kula taati nuninjih ingkang dahat kinurmatan. Wabil akhos dumateng forum komunikasi pimpinan Kecamatan Grabak. Wabil akhos dumateng panjenenganipun Bapak Camat Kecamatan Grabak. Alhamdulillah hadir kanthi langsung beserta Ibu Kapolsek dari sektor Kecamatan Grabak beserta anggota Bapak Daramil atau mewakili dari Koramil Grabak. Mugi-mugi sedaya Forkompincam tansah amanah anggen ngemban jabatan. Amin Allahumma. Wabil akhos dumateng sedaya aparatur pemerintah Desa Rejosari. Wabil akhos dumateng panjenenganipun Bapak Rudi Suprapto selaku Kepala Desa Rejosari beserta Kota Tim Penggerak PKK Desa Rejosari. Saha sapunggawanipun Bapak Sedes, Bapak Kades, Bapak Ketua Kemde, Bapak Ketua BPD, Bapak Kaur, Bapak Kawum, Bapak RW, Bapak RT wonten Rejosari. Mugi-mugi berkah pangkat dadosaken maslahat lan nambahing manfaat. Allahumma. Wabil akhos dumateng panjenenganipun Bapak Ki Haji Mahmudin selaku Kepala KUA Kecamatan Grabak hadir kanthi langsung ingkang tansah kula hormati nuninjih ingkang kula mulyakaken. Wabil akhos kepada Ketua Panitia Penyelenggara panjenenganipun Bapak Nyono dan seluruh keluarga besar Jamaiyah Mushola Al Hidayah Ketiyudan. Saya minta tepuk tangan dulu kangge rencang-rencang panitia yang telah berkontribusi luar biasa. Mudah-mudahan rencang panitia Jamaah Mushola Al Hidayah ditetepaken imane, ditetepaken islame, ditambahi ihsane, kabaran sehat panjang umur ingkang manfaat barokah sumrambah dumateng kita para jamaah. Allahumma. Wabil akhos dumateng sedaya para keluarga besar Tanfidiyah Surya Nahdlatul Ulama Ranting Rejosari. Wabil akhos dumateng keluarga besar pimpinan Muslimat Nahdlatul Ulama, pimpinan Fatayat Nahdlatul Ulama, keluarga besar Gerakan Pemuda Ansor, rencang-rencang Banser ingkang kula hormati, Karfa Gada Fatayat ingkang kula banggaken, RJP Relawan Jalan Projo ingkang kula hormati, Linmas Karang Taruna, Ikatan Remaja-Remaja Masjid Mushola Ibnu IPPNU Jam'iyah Maulid Simtuduror ingkang kula banggaaken. Mboten supe para agnia dermawan donatur, mudah-mudahan sedaya donatur diparingi sehat panjang umur ingkang manfaat barokah sumrambah dumateng kita para jamaah. Amin Allahumma.
Sedaya para tamu undangan ingkang tasih jumeneng ngadeg muga-muga imane sing jejeg, sing padha lungguh lenggah gliasah, sing padha ahli ibadah, sing lagi sakit ilang sakite, sing lagi meriang ilang meriange, sing lagi wudunen ilang wudune, sing lagi lara mata ilang larane, diparingi sehat malang afiah, diparingi ghirah semangat ibadah. Amin Allahumma. Para bapak haji, bu hajah, para calon haji, para calon hajah, hadirin hadirat ma'al muslimin wal muslimat rahimakumullah. Sallu ala Nabi Muhammad. Gusti Allah ngendikaaken wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ternyata Gusti Allah menciptakan jin lan menungso ora kejaba liya namung kagem ibadah dumateng Gusti Allah. Saking ayat menika kalau saben-saben mustaka ngrumangsani tujuan penciptaan awal menungso urip teng alam dunya niki, mestine kathah piyayi sami sadar diri, sadar posisi lan sadar rai. Subhanallah. Ado-ado saking Cilacap teng mriki ketemu bahasa rai. Padahal pun kula wiwiti Pak Camat, Bu Kapolsek, Pak Kepala KUA, Pak Yai ngangge basa sing alus banget. Saben-saben mustaka niku sirah. Sirah cara ketiyudan mriki napa? Ndas. Sebelah wetan kono luwih parah malih. Wis ana rai kari ketemu ndas. Ya wis aku tek melu basane wong ketiyudan. Kalau saben-saben ndas. Lho jare aku kon melu basane sampean. Nek saben-saben piyayi ngrumangsani tujuan penciptaan awal urip nang alam dunya iki mestine kata menungso sadar diri. Sadar dir. Kedah sadar diri. Soale akhir-akhir ini setelah kita meniteni dan menengeri, jebule panci kathah menungso uripe do kemaki. Uripe do kemliti. Nembe dititipi gagah cantik. Nembe dititipi ilmu sithik. Nembe dititipi sugih pangkate naik. Nyatane uripe sembarangan dan serampangan, lupa diri, lupa daratan. Padahal kangge njumbuhaken rasa kamanungsan, kangge meningkatkan rasa kebijaksanaan amat sangat diperlukan life skill, personal self awareness. Lah nek niku asli basa Cilacap. Kene ya langka. Wong ngontene basane rai karo ndas kok. Life skill, keahlian hidup, personal self awareness, kesadaran diri. Kenapa kudu sadar diri? Soale Gusti Allah ngengetaken wal tangdur nafsum ma qaddamat li ghadin. Nek arep tumindak mikir dhisik li ghadin untuk hari kedepannya. Ki wong sadar diri. Nek arep tumindak mikir dhisik niku sadar diri. Kenapa kok kita diajaken sadar diri? Soale teng alam dunya niki wonten makhluk ingkang langkung sadar diri ketimbang menungso. Sinten makhluk ingkang langkung sadar diri ketimbang kula jenengan? Namanya setan. Namanya set. Nah kados niku kula ngucap set jenengan tang. Bagi-bagi tugas dadi ngajine suwe sampai jam pinten? Jam 5 sore.
Salat asar 5:30. Ada makhluk yang lebih sadar diri ketimbang menungso, namanya jare sapa? Setan niku lebih sadar diri ketimbang menungso, jare Al-Qur'an. Al-Qur'an niku sampai mengabadikan sumpah setan. Kok iso Al-Qur'an niku mengabadikan sumpah setan? Soale ben kula jenengan menungso ngati-ati waspada. Sumpah setan teng Al-Qur'an mungele Fabima aghwaitani la a'udanna lahum siratal mustaqim. Duh Gusti Allah, kula niki setan, kula mumpuni. Kula niki mumpuni setan. Ki nembe ana ki. Sejarah pengajian jamaah ngarani bunyaine mumpuni setan. Yakin wong ketiyu dan tok. Fabima aghwaitani la aqudanna lahum siratal mustaqim. Duh Gusti Allah, kula bersumpah. Iso ora nganggo mumpuni, ora nganggo setan. Pleset-plesetno karo wong ketiyudan. Kula bersumpah, duh Gusti, gara-gara makhluke sampean namanya Adam, saya dipecat dengan tidak hormat. Saya dikeluarkan dengan paksa dari swarga. Maka saya bersumpah sampai kapanpun saya akan menghalang-halangi Adam lan seanak keturunane dari siratal mustaqim, saking dalan ingkang lurus. Begitu kata setan yang disampaikan oleh mumpuni. Masa tukang ceramah kok kewonan lakon. Ternyata setan niku akan nggodha kula jenengan dengan segala daya upaya kangge menggelincirkan kula jenengan menungso saking bangsa anak keturunane Adam. Mula kei napa kok setan nggodha kula jenengan? Karena setan lebih sadar diri. Setan niku sadar kelakuan tumindak nopo mawon ujung-ujungnya nang akhirat manggone teng neraka. Nah, karena sadar mesti ujung-ujungnya manggon teng neraka, mula golet bolo sak kathah-kathahe saking kaum menungso nggo anci-ancikane setan teng gene neraka. Jangankan yang jadi kapolsek, jangankan yang jadi camat, jangankan yang punya kekuasaan jabatan. Om kita niki lagi ngaji mau digodha setan, Bu. Lagi ngaji digodha setan. Apa malah nek ngaji-ngaji rutinan. Setane teko ning tengah-tengahe jamaah, setane niku sengaja nyebaraken tepung. Nyebaraken tepung dateng majelis taklim supaya sing ngaji socane netrane kelilipen. Itulah kenapa wong ngaji mesti mripatengan. Ya ngantuk si nikmat, tapi kan nek ngantuk kan kebangetan. Gedang kluthuk godhonge sengkleh. Wong ngantuk lambene gedang kluthuk dipangan uler, wong ngantuk mangap karo paham jenengan. Yo ngantuk nikmat tapi wong ngantukan bahaya. Salah satu bahayane wong ngantuk nasi uduk, ikan tongkol, mripate ngantuk cekelan kunci. Kunci. Yo karep-karepku kok
Wong aku sing nyekel mik. Nek ngaji kados niki ya ora mungkin ngantuk to, Bu. Nek ngaji ngeten niki ngantuk ya kebangetan lho niku kembange mon tukul dalam waktu semalam. Lek nandur ora merem iki. Panggunge mantep, sound systeme jos, rebanane pun cemawis ngiringi solawatan, tarupe sak amban-amban, nganti ngajine wonten outdoor ngisor mlinjo barangan. Wong aku mikir ya diskradakno lewat kandang sapi kok ya. Ngantuk kebangetan. Lawa tanglet kali pakai Muslihuddin. Kiai niki teng lokasi musola Al Hidayah tebih napa mboten? Mboten namung setengah jam. Jebule panci muter teng mriku ngliwati kandang sapi lah niku setengah jame teng mriku. Ora masalah jenengan ra usah cilik ngati dados peternak sapi. Mula mangke niki nggih ngertos piyambak salaman karo ibu-ibu muslimat mak kerasa kaya salaman karo parut. Jebule wong wedok mriki Wonder Woman ora mung masak nganti ngarit odot ya dilakoni. Tepuk tangan dulu dong buat perempuan teng Purworejo. Jenengan ngarit barang? Ngrewangi suami? Boloku. Kula nembe ngucap kali bojone kula, Mas, usaha sing kirane disenengi lan diremeni kali Kanjeng Nabi. Ngendikane Imam Ibnu Abbas radhiyallahu anhu, ternyata hampir setiap nabi niku adalah pengembala. Nanging rata-rata pengembala kambing, pengembala wedhus. Mula kula rencana ngesuk arep ngingu wedhus jumlahe 43 lanang kabeh sing wedok mung aku tok. Loh, nostalgia. Ben kula niki tidak lupa dengan background saya. Karena dulu pas wayah kecil saderenge kula ceramah, kula nggih dinten-dinten miara kambing, nggih tukang ngurusi ngombor sapi. Lho niki tukang ngombor sapi, bapake make kula sing ngarit mados damen kali singgang. Dikira orang ngerti singgang bareng awak. Paham kula. Ampas tahu, bekatul, campur kudhek karo uyah. Syukur ana gula Jawa sing rada mboten patoso cair utawi produksine gagal campuraken komboran. Kula niki tukang ngombor sapi kula. Mula lewat sapi mangke niki aku kemutan biyen boloku ki ya. Salu ala Nabi Muhammad. Terus jenengan Kyai Purworejo khususnya daerah pantai selatan yang sudah identik dengan pertanian dan peternakan sapi, muga-muga berkah sedanten. Usaha napa kemon mugi-mugi lancar. Sing bersih, sing thayyib, sing halal. Nglairaken putra-putri ingkang soleh solehah. Amin Allahumma. Lanjut. Terus. Nek ngantuk yo kebanget. Nasi uduk wis rasa dilanjut. Menawi ngaji rutinan ngantuk niku karena setane remen nek ana wong ngaji muslimatan, ngaji rutinan sing mucal ngaos Kyai Muslihuddin. Pirsa Kyai Muslihuddin apa mboten jenengan? Menika piyantunipun sing sarunge nglinting mentul-mentul kaya shockbreaker motor. Sing ngaji pun sepuh Kyai Muslih, toane toa musola. Lah sing ngantuk niku ngajine kaya telapukane bobote 5,5 kilo. Rasane kerep merem mawon. Wong ngaji digudha setan. Ora mung disebarake tepung karo setan. Setane langsung nyebaraken paku teng palungguane panjenengan. Itulah kenapa wong ngaji mesti rasane arep obah mawon. Sing sikile slonjoraken gubet mburi teku kanan teku kiri slonjor malih. Sing guyu krasa kabeh iki. Alasane keju kemeng semuten rematike kumat.
Padahal setan lek nggodha wong ngaji niku enggak cuman dengan satu cara, berbagai macam cara. Ben sing ngaji ora fokus, ngaji ora serius. Bayangaken. Lagi ta'allum golek ilmu mawon digodha setan. Apalagi pejabat, pemimpin yang punya kuasa, punya jabatan tidak didasari iman. Setan sing nggodha para pejabat namanya setan akwan. Nggih, bukan bakwan. Setan akwan adalah setan yang khusus menggoda para pemimpin. Jam 8 isuk kudune wis ning kantor nglayani masyarakat. Malah jam 8:30 isuk esi medang kopi ungkang-ungkang nang gone bojo nom. Jam 12 siang kudune ning kantor salat duhur, malah jalan-jalan shopping karo pacar baru. Dana APBD harusnya buat bangun fisik masyarakat, malah dikantongi dhewe. BLT PKH harusnya masyarakat miskin yang menerima, malah PKH BLT sing nampani sedulure dhewe. Se. Jenengan ki keprok-ngeproki sapa? Aku lagi ora cerita Lurah Rejosari. Lurah kono. Ngisor langit adoh. Itu yang jadi pemimpin digodha setan. Apa melih kok pemimpin gak didasari iman? Hari ini kula nderek seneng Pak Camat menawi wonten kesempatan wonten pengaosan teng Darang Grabek nggih rawuh. Pak Lurah selalu mendukung kegiatan keagamaan wonten Rejosari. Sampai buka polsek niki lagi poso, Bu. Baloke wis 3 esih poso. Muasani sinten mangkene iki tanglet kula. Poso Senin Kemis napa buka polsek? Pangapunten nggih mugi-mugi kaparingan berkah Senin antuke poso. Nanging kula tujuane ingkang kaping sepindah muasani ingkang putra. Saweg pendidikan, golek ilmu, golek pengalaman dados kula puasani kuwi. Jadi ibu seorang biyung ki sing seneng tirakat. Anake mondok main ning omah mangon bae. Pripun dongane arep mandi? Pripun anake ning pesantren arep kerasan wong ibuke ora melu tirakat? Sebab sing jenenge rukune wong ngaji, rukune wong golek ngilmu niku wonten 3. Sepindah santri, yang kedua guru ngaji, yang ketiga wali santri. Jadi ketika anak-anaknya ngaji, anak-anaknya golek ilmu, wali santri nggih niku tiyang sepuh sangat-sangat berpengaruh kali suksesnya anak. Mula seorang ibu yo remen tirakat, poso kok dereng kiat, ampun kesupen. Bakda maghrib, menawi lebar salat maghrib, jenengan ngintuni Fatihah kalih ingkang putra sing saweg wonten hajat. Antuke hadiah Fatihah kaping 40 ji. Kula ulang, kaping 40 ji diitung. Jenengan sakniki tasbih ingkang apa namanya? Digital pun kathah. Kali jentik driji detung silahkan dihadiahi Fatihah tawasuli rumiyin putrane jenengan binti sinten mangke hadiah ping 40 ji. Supaya napa? Lek mondok kerasan, cita-citane diijabah, ilmune manfaat. Dados nek jenengan yo tetep ngalah barokah kali para ulama. Ning doa sing langkung ampuh kagem suksese putra nggih saking tirakatnya seorang ibu rumah tangga. Mudah-mudahan panjenengan dados tiyang istri ingkang sholihah, ibu rumah tangga yang teladan untuk anak-anaknya, keluargane sing mawaddah warahmah wasakinah. Amin Allahumma. Lanjut. Sampai jam gangsal sonten.
Nggih, Bu Nyai ngendikan menawi sampai jam gangsal sonten jenengan teng mriki mawon kula tak mandhap kados niku. Matur nuwun ngilmune Bu Nyai. Kula kok mudhun nggih wis diatampani amplope ya kari mudhun. Guyonan-guyonan. Shallu ala Nabi Muhammad. Sing seneng tirakat derek berjuang tirakat niku riyadhah. Kok kinten-kinten poso mboten kiat. Dzikir ana ing tengah wengi dereng mampu. Tirakatnya seorang istri berumah tangga nopo? Sabar atas suaminya yang kalau suaminya bekerja tapi gajinya belum seberapa. Atau golek gawean tesih durung pikantuk pekerjaan. Istri sabar atas suami ning tetep ngladeni kanthi senyum. Tirakate sekali ndonga ki wong wedok sundul langit tembus langit pitu. Mantep apa mantep? Mantep apa mantep? Ning rada angel. Lho sing lanang rong duwe gawean kok kon ngladeni kon karo senyum. Angel mboten? Angel. Dikirane beras kilek nggodhog nggone ngrebus ngukus ora nganggo duit. Gas LPG listrike nggih Bu nggih. Ning niki tirakatnya istri berumah tangga ki labuh penting lek ceramah ki. Mula kula ngadeg malih apa menene alis aku nyeleng kirut ngene iki. Penting banget aku lah nggih. Mbok ngisor krambil durung krungu. Assalamualaikum. Tirakatnya istri ora kudu salat tahajud, ora kudu qiyamul lail, ora kudu maca Quran ana ing tengah wengi, tapi bersabar atas suaminya yang kalau suaminya golek gawean tapi belum dapat lapangan pekerjaan atau wis duwe gawean tapi gajinya belum seberapa tapi tetap istri sabar ngladeni tetap nganggo senyum maka niku sing diwastani tirakatnya seorang istri ongane tembus langit pitu alhamdulillah ning lek ngladeni kon karo senyum karo senyum niki sing susah. Soale jenenge wong wedok mbuniku Bu Nyai utawi jenengan masyarakat jamaah muslimat utawi kula sing mandan Bu Nyai mandan. Jenenge wong wedok niku ya umume normale niku seneng prengat-prengut japrat-japrut. Kadang-kadang nesu tutuke mboten ngucap ana piring dibanting. Tutup panci geblakno meja. Jenenge wong wedok tapi sabar ngladeni kon pake senyum. Niku sing susah, Bu. Tirakate angel. Ning sakjane ya dilakoni gampang. Cuma ngene ku wae jenenge sipate wong wedok, kadang wis masak. Tapi karo sing lanang lek nawane karo nyentak-nyentak mergo belanjane kurang. Ngucap sing wedok karo sing lanang, Pak. Mangan. Ora mangan. Mangan. Telung kata tapi nusuk banget ya Allah. Maaf nih. Teng kitab namanya kitab Al-Busyra fil Manaqib Sayyidah Khadijah Al-Kubra. Disebut kubro niku karena ternyata kekayaannya Sayyidah Khadijah sampai 2/3 kota Mekah sugih-sugih wong Mekah. Dan ternyata wis sugih statusnya Sayyidah Khadijah pada saat itu rondo 2 kali guys. Tapi Sayyidah Khadijah rondo bukan sembarang rondo, beliau rondo terhormat. Kenapa disebut rondo terhormat? Pertama, rondo bukan dari perceraian, tapi rondo mergo ditinggal sedo. Mati kuwi pitik, mati. Bener Pak Camat, grabak mriki nggen bagian Rejosari iki kasar-kasar. Wis ono rayono ndas
Kelasnya Sayyidah Khadijah kok bojone mati ki. Pantesan lurahe kaya ku ya Allah gering taunen. Wargane ki ngeyel-ngeyel kaya jenengan modele ya Allah nganti ireng klewus ngono kuwi lurahe ya Allah. Dina-dina ngari todot Pak Lurah ya. Direwangi kali Ibu masyaallah nderek seneng. Ngapunten nggih Pak Lurah ya Allah. Dari senyumnya kayane ki lek dadi lurah durung balik modal, Bu. Soale senyume rada nanggung. Mboten menapa Pak Lurah. Wonten tambahan SK 2 tahun. Kami masyarakat derek seneng kok Pak Lurah-lurah sakniki kades-kades ada tambahan masa jabatan 2 tahun. Karena lurah kan ora kaya camat. Nah, camat kan PNS, Bu. Ada kurun umur yang memang harus purna jabatan di umur 73 napa nggih Pak Camat? Oh. Oh 95. Oh, nggih. Kaya Mbah Juminem. Mbah Juminten. Subhanallah 100 tahun niki ngamali ae. Dalem oh 101 tahun subhanallah. Kula nggih cita-citane kados Mbah Juminten. Ngumure 101 tahun ben supaya anake iso 12 ngesuk, Mbah. Nggih. Soale kan kula rabi alumni prawan tuwa kula. 28 tahun nembe payu rabi kan prawan mepet kula, Bu. Semepet banget kula senajan ngaten lagi kula programkan duwe anak jumlahe 12. Ngesuk kon mondok kabeh teng Nawawi Berjan, titipaken teng Somalangu, titipaken teng Tahasus Kalibeber, titipaken Sidogiri, Jawa Timur, titipaken Lirboyo, titipaken teng Ploso Kediri, ben ngesuk nek aku ora payu ceramah, gari anak-anak sing padha neruske ngaji kitab, ngaji Quran, kula sing nyemak. Kula cita-citane kados jenengan. Jadi ibu rumah tangga yang iso nyuci, iso masak, no rencananya kepingin kayak jenengan. Dadi jenengan yang hari ini jadi ibu rumah tangga, ojo kecil hati. Ternyata apa yang dikerjakan oleh jenengan bisa jadi itu hal yang membuat iri orang lain, gak bisa dinikmati orang lain. Lah kula kepingin kayak jenengan, kula dinten-dinten jarang wangsul griya. Niki kali bojone mawon kadang seminggu mung ketemu 3 dina. Padahal programnya dua anak 12. 3 dina kawan dinten niku nembe kepanggih bojo. Lo rencana kula kepingin koyok jenengan ning omah, nggih karo ngarit ramban barang. Rencanane kula ngaten ben estu-estu dadi ibu rumah tangga sing tenanan wong wedok. Mula jarang teng griya. Amargi memang tiap dinten ceramah. Wau dalu saking Prorejo, saking Kelurahan Meranti. Pagi wau teng Klirong, lajeng bablas mriki makin dalu tesi teng Pituruh. Dados kula niku tilem teng kendaraan, Bu. Kula tilem kali lungguh kados niki, metu-metu dadi urang. Jadi hari ini ibu rumah tangga disyukuri karena ontene kemajuan zaman Anda bisa berpenghasilan ngrewangi wong lanang. Saniki jualan makanan bisa lewat HP. Nggih Bu nggih. Adol klambi lewat HP, jualan makanan lewat HP, jualan kerudung lewat HP, adol perabotan rumah lewat HP. Hari ini ibu rumah tangga do pinter golek duit. Mula sing lanang-lanang aja sampai keset. Wong lanang kok lada lede, keyangyang, keyenggeng, kedadar, kedodor, lembuarak, lemburuk. Suami kok mau ngarep-arep BLT karo PKH. Wala takjis, ojo males. Hari ini banyak perempuan-perempuan berdikari. Contohnya kaya buka polsek, jenengan ibu rumah tangga. Ya wis umbah-umbah, ya melumah. Ya ramban, ya ngarit ning sawah. Loh kok saru? Sare kan karo melumah. Karo mengkurep kok ora dadi sunah. Ya mosok turu karo mengkurep kok ora disunahke karo Kanjeng Nabi kok saru ki.
ngaji pikirane rono-rono. Dadi wong wedok niku luar biasa, maka sing jadi ibu rumah tangga tirakatnya ora kudu salat tahajud. Sabar atas wong lanang sing maaf-maaf gajihe durung iso nyukupi kebutuhan keluarga. Sayyidah Khadijah Masya Allah rondo sugih pinter golek duit, tapi nuwun sewu senajan rondo beliau pinter cerdas remen ngaji. 3 kitab dihafalaken sampai khotam. Zabur, Taurat, Injil khotamaken bolak-balik. Mula senajan rondo sing ngantri kepingin rabi kali Sayyidah Khadijah kuatai luar biasa. Ning beliau tidak membanggakan gone dadi rondo kata sing ngantri, justru Sayyidah Khadijah berdoa, Allahumma zawijni bin nabiyyikal karim. Ya Allah nikahkanlah saya bin nabiyyikal karim dengan seorang nabi yang mulia. Enggak pere-pere. Nek kula badhe dinikahaken malih bin nabiyyikal karim, nikahkan kula karo nabi. Ning nabine ora mung sekedar nabi, ana embele-embele bin nabiyyikal karim dengan seorang nabi yang mulia. Dan mergo tirakatnya Sayyidah Khadijah, posone berdikarinya diijabah teng Gusti Allah nggarwa kali Kanjeng Nabi. Bahkan nun sewu setelah jadi istri Nabi, seluruh hartanya dipasrahkan kabeh kalian Kanjeng Nabi. Bukan dimiskinkan oleh Kanjeng Nabi. Memang Sayyidah Khadijah mendedikasikan hartanya untuk Kanjeng Nabi, syiar Islam. Jalanaken perintahipun Gusti Allah. Bahkan tenggene kitab Al-Busyra fil Manaqib Sayyidah Khadijah Al-Kubra menjelang sedo tersisa harta baju mung setunggal-tunggale til. Setunggal-tunggale til. Setunggal-tunggale aja gogoben nang tekan ngisor durung kok taltil. Mawon setunggal-tunggale til iku ingkang diagem. Ana mawone malih mawon baju ingkang diagem, harta tersisa baju setunggal-tunggale til terdapat 83 tambalan bolongan. 83 tambalan. Bahkan tambalan ingkang paling besar niku lek nambal ngagem kulit kajeng, kulit kayu. Waune sugih luar biasa kok jadi istrinya Kanjeng Nabi baju mawon setunggal-tunggale til ingkang diagem 83 tambalan. Dan badhe sedone ngendikan ngeten kali Kanjeng Nabi. Ya Rasulullah, ngapunten niki kula keadaanipun pun radi lemah. Nanging kula sepindah nyuwun agung ing pangapunten ingkang kathah. Pasti kula dados tiyang estri dampingi panjenengan kathah sangat lepatipun. Masak kirang pas, damel unjukan kirang cocok. Umume wong wedok seneng prengat-prengucap prajaprut. Saestu tenggene keadaan kula ingkang lemah niki kula nyuwun dipun pangapunteni. Panjenengan sebagai seorang suami saestu kula nyuwun halalipun kula dipun pangapunteni atas sedaya kalepatan dalem. Hartanya habis, rondo paling sugih, istrinya Kanjeng Nabi arep sedo mawon bahasane halus banget. Kadang kita nambah iso ngrewangi ramban karo silana nyentak-nyentak. Mangan. Ora mangan? Mangan. Kuasar bahasane. Sayyidah Khadijah badhe sedo mboten nonton panyuwunan werni-werni. Panyuwunane mawon nyuwun kali Kanjeng Nabi mergo rasa kecok lek nyampeaken kali ingkang putri. Nggih niku Sayyidah Fatimah putrine dipun timbali. Nduk, ngesuk nek ibu wis ora nono, tulung jenazah ibu
dibungkus ngagem sorbane bapak. Putrine tanglet. Loh, kok mawe ngagem sorbane bapak, Bu? Nggih, Nduk. Ibu kuatir ngesuk teng akhirat ibu kesasar ting neraka. Istrine Kanjeng Nabi tesi mikir kuatos teng akhirat kesasar mlebet teng neraka. Lah kita wingi Muharram nembe iso nyantuni bocah yatim gede-gedene maringi 1.000 lek ngelus rambute cah yatim nganti bundas swarga ki swarga. Swarga ki aku. Lek nyantuni pede banget ki mergo 1.000 entuk swarga ki aku. Lu Sayyidah Khadijah istrine Kanjeng Nabi hartane mon telas nggih ibadah. Tesi kepikiran kuatos teng akhirat kesasar ting neraka. Sampai Sayyidah Khadijah ngendikan ngeten. Nduk, nek ibu wis ora nono, bapakmu kok nyebrang laut arep dakwah ora nono prau. Nyebrang kali wis ora nono jembatan. Golek kayu wis ora nono kayu kanggo gawe jembatan lan prau. Dudahan kuburane ibu. Dadekno tulang belulange ibu. Kagem damel prau, kagem damel jembatan, kagem mowot bapak mulai ceramah syiar Islam. Sayyidah Khadijah nih. Sampai sedone kepingin tetap berjuang manfaat sareng suami. Kadang-kadang kita zaman saniki nun sewu golek swarga ning omah kok malah padha susah. Malah beralasan wong wedok iso golek dhuwit dikira golek nafkah. Ngapunten ingkang kathah. Istri kerja iso berpenghasilan itu bukan nafkah, tapi sedekah ngrewangi wong lanang. Soale ngapunten nafkah niku ya suami yang kerja cari maisha untuk istri dan anak-anaknya. Ibune batin karo nglapi keringet. Berarti aku lek ramban karo ngarit dino-dino sia-sia mumpuni. Yora. Justru ini keuntungan buat kita. Kalau nafkah niku suami yang cari maisha kok wong wedok golek pekerjaan ulih gawean diwastani sedekah, justru duit kita utuh besti. Karena kalau begitu konsepnya duit suami adalah duit istri, tapi duit istri tetap duit istri. Tepuk tangan dulu dong. Saya ini dari Partai Perwadonan. Mengurangi dereng kula daftarkan tenggene KPU. Tetap kula niki Partai Perwadonan. Tak pikir-pikir pancen berkah dadi santri. Jenengan kawit tahu kan ngentosi mumpuni. Pak Camat sambutan kedangon mungkin mandat. Dan jenengan kawit tahu ngentosi kula pikir ya Allah, penjenengan kersa midhangetaken cah cilik iso belajar ngomong mau niki kehormatan kangge kula, Bu. Jenengan bucal tempo sing kudune tesi teng kebon, teng Tegalan, teng alas. Jenengan rawuh wonten mriki kangge ngaos niki kehormatan kangge kula yang luar biasa. Mula nyaman banget dadi mumpuni ora njaluk klopo diparingi krambil. Cak tepes-tepes iki klopo tenanan ki ya Allah alhamdulillah luar biasa. Beningan kabeh ya kaya radiator iki alhamdulillah. Benten wedangi kula kali wedangi jenengan. Lho niki menurut kula berkah cekap-cekap mboten apa punyai. Nggih, mboten apa-apa aman. Kula niku jarang ngombe. Isin kula nek diladeni kali punyai. Kenang bendu kula nek diladeni kali punyai. Mula nuwun sewu ingkang kathah. Tak pikir-pikir ngaji teng dusun-dusun kados niki langkung berkah. Senajan sithik sing penting mili. Wingi kula matur kali bojone kula. Ayang embet. Ikarep-karepku kuwi bojo-bojoku. Jenengan ki protes bae. Ayang embet. Kula milih jenengan dadi imame kula niku karena jenengan santrine Mbah Khudori.
Tak pikir podo-podo santri nggih mangke saged eling kinelingan. Lan kula nyuwun jenengan dados reme kula. Mergo saben musim politik baik pilkada, pilihan umum, pilihan legislatif kuatah sangat tawaran menggiurkan. Kula ngucap ngaten kula semanten kali bojone kula mergo kula pun dititipi dawuh kali guru kula, kiai-kiai kula. Boleh ngerti politik tapi jangan terjun teng politik. Iku titipe pesen kiai kula. Sehingga kula ngelingaken bojone kula dados rem sing pakem ben kula mboten tergiur tenggene masalah dunia perpolitikan. Karena pikir kula sing politik niku wonten kapasitase, ben kula tak ngaji karo ibu-ibu tukang ramban, tukang ngarit. Seneng kula ngaji ngeten niki. Mergo jujur mawon, mboten namung kelas DPR RI, mboten namung bupati kula dicalonaken. Wingi kula nembe kerawan kalih salah satu partai terbesar di Jawa Tengah. Sing partene ana sungune. Tindak tapi tenggene mara sepuh kula teng Temanggung. Pas kula mboten wonten griya karena nek Sabtu, Ahad, Senin bojone kula hikmah teng Tegalrejo teng pondok. Kula pengawasan ngeten iki berarti seminggu kapengker sebelum penetapan calon dan wakil gubernur Jawa Tengah. Dan salah satu utusan saking partai ngendikan, "Mbak mumpuni nun sewu niki lewat suami bojone kula dipanggih. Niki Mbak mumpuni dipun dapuk lan pun pilih saking partai untuk mendampingi salah satu calon gubernur mantan Purnawirawan Panglima TNI supados saged dados wakil gubernur teng Jawa Tengah." Aduh, mantep banget ki ya Allah. Lengah setitik dadi wakil gubernur ki aku. Loh, kula niku wingi derek dilebetaken teng survei calon bupati. Padahal kula mboten nyalon, ning wonten sing milih. Bayangke ora nyalon ana sing milih. Tapi tak pikir ngeten, kok wong siji, wong sak Cilacap tanpa partai independen. Sing akhire kula matur kali bojone kula semanten sehingga suami kula mangsuli, "Pangapunten, sawetawis Mbak mumpuni niku nek ken politik angkat tangan. Mbak mumpuni tesi kencur bocah wingi sore menyak belek lancung ya ora gepeng. Nek teng politik niku Mbak mumpuni dereng purun." Sing akhire panci njur dalem matur kula tolak sawetawis lan memang dereng kepingin terjun teng dunia politik. Tak pikir ngeten, jenengan rawuh teng mriki ngentosi kula ta, Bu? Cabe nek teng wingking kula ada background politik, ada background partai, mbuh abang ijo kuning partene. Mungkin cintane panjenengan tidak senatural hari ini teng mumpuni nek kula wonten partai leres. Betul. Mula kula jenengan sedaya hari ini bersyukur senajan lek ngaji teng alas, teng sanding kandang sapi. Malah dinten-dinten jenengan nyambut damele dados tukang ngarit odot. Kula pikir malah enak dadi wong masyarakat biasa ngeten iki, Bu. Nyatane timbul werni-werni masalah politik teng Indonesia, Rejosari aman-aman bae to, Bu. Nggih to, Bu? Lha sinten man sing dadi gubernure, sinten man sing dadi presiden, kita titip awak mawon. Mugi-mugi para pemimpin teng Indonesia, pemimpin sing amanah, jauh dari sifat yang dolim, dados pemimpin sing adil, sing jujur, sing makmuraken masyarakat Indonesia. Allahumma. Sing penting kula jenengan dadi masyarakat aja lali salate, tirakate sing gentur ben napa ingkang dados hajate kula jenengan maslahah donya akhirat. Allahumma. Anu ngajine nganti jam 5 sore kan? Ya mung takon trok aku. Soale niki kok wonten biasa kula kengetan wekdal ngaji teng rest area pundi nggih?
ngundang Munggang Sari. Pingking mriki. Nggih, kula nggih kenarik sedekah dinten niki kenarik sedekah. Ora dadi wakil gubernur tapi dadi spesialis tukang nariki sedekah. Mboten napa-napa berkahe padha. Sing dadi camat sing adil, kapolsek yang jujur, dadi tentara yang baik, lurah sing amanah niku nggih ngibadah. Sami kali kula jenengan mula hari ini wonten tarikan sedekah, Bu. Kinten-kinten ikhlas mboten? Niki musolane nembe dados. Ning musola Al Hidayah senajan pun dados, masyaallah niku nggih wonten huruf berjalan mumpuni handaya yakti. Wah, ana jenengku bareng niku ya. Selamat datang mumpuni handaya yakti di musola Al Hidayah Ketiudian. Nah, nggih kali mlampah salesi tulisane Senin 2 September 2024. Senajan wis ana tulisan berjalan ning niki kangge kemaslahatan, mungkin kolah-kolah tempat wudhu sing dereng terampungkan niki badhe narik infak sedekah. Kinten-kinten ditariki sedekah ikhlas nggih? Sing penting ikhlase mastatotum sesuai kemampuan. Soale senajan akeh tapi ora ikhlas mesake musolane. Mula monggo kotak infake minggah teng panggung pun wiwiti kalian kula rumiyin, diwiwiti kali asisten kula wingking kursi. Monggo Pak Panitia minggah teng panggung mriki. Dimulai dulu dari saya. Kenapa kok mumpuni yo melu sedekah? Nek ora sedekah mengko tersiar kabar jare mumpuni jarkoni. Iso ngajar ora iso nglakoni kan repot. Nah, nggih. Monggo Bu Fatayat niki asisten kula sing badhe nyemplungake. Senajan asistene kula sing nyemplungaken sedekah, tapi kan duwite nyong. Ya ben mboten salah paham. Grup rebana ora usah sedekah. Aku ngerti malah jenengan ten mriki yo ngenten-ngenteni saweran saking kula. Tapi Bu Garfa kudu sedekah lho. Gelange mon nganti tekan kelek ngono ki ya. Allah. Ali-aline masya Allah. Sekeong-keong, Bu. Nggih lah Bu Garfa. Ora sedekah ya kebangetan. Sudah dimulai dari sini. Bu Kades Masya Allah. Wingi pas kepanggih tanggone Munggang Sari kula Sumerep buluran niku astone kanan kiri gelangan. Lho sakniki malah ora gelangan babar blas. Jebule wingi nembe didol nggo nambahi nanggap mumpuni ya Allah. Kanthi sabar nggih Bu Lurah, mugi bengkoke nggih tambah. Rezekine gaji tambah barokah Allahumma. Pak Camat mboten sedekah mboten napa-napa Pak Camat. Saya tahu gaji camat sebulan itu 7 juta. Itu saja sudah kepotong cicilan dan tagihan. Seneng kula Sumerep camat yang milenial ya Allah. Camat ana kuncire ya camat Grabak tok ngana. Mboten napa-napa Pak Camat ya Allah, sampai pucet camate ya Allah. Kenapa-napa niki camat gaul. Sering dalam kepanggih kali beliau pun biasa guyonan ngapunten nggih Mat. Camat maksudnya. Monggo kotakin pakai muter niki kangge kemaslahatan musola kita, musola Al Hidayah. Boten nggih ganti pengaosan Bu, tapi nggih
kemaslahatan musola. Selama musola Al Hidayah sang kangge salat jamaah kangge ngaji, berarti sedekah panjenengan dinten menika mili ngalir terus ganjarane Allahumma. Sinambi maca sholawat lek kotak infak muter di sholawati. Shallu ala Nabi Muhammad. La ilaha illallah al-malikul haqqul mubin Muhammadur Rasulullah Shadiqul adil amin. La ilaha illallah al-malikul haqqul mubin Muhammadur Rasulullah Shadiqul adil. Sareng-sareng la ilaha illallah al-malikul haqqul Muhammadur Rasulullah Shadiqul adil. Kanti semangat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah Shadiqul adil. Lamun mampu tindak haji aja lali sing dinafkahi dibaleni. Lamun mampu tindak haji aja lali sing dinafkahi. Tindak haji cukup kaping siji, maslahat yatim aja nganti lali. Sareng la ilaha illallah al-malikul haqqul mubin Muhammadur Rasulullah Shadiqul adil. Sepida malih la ilaha illallah al-malikul Muhammadur Rasulullah Shadiqul adil. Amin. Sallu ala Nabi Muhammad. Kotak infaknya tetap berjalan, sorbane keliling, tapi ngajine dilanjut kangge efisien wekdal. Kula mewakili segenap panitia saking pembangunan musola Al Hidayah Ketiyudan ngaturaken agunging panuwun. Kanthi sedekah panjenengan in ahsantum li anfusikum nandure sae mesti bakal dipun gantos tanduran sing sae. Allahumma. Dinten menika panjenengan sedekah arupi yatra duit arta. Mangke Gusti Allah mangsulaken kali panjenengan mboten mesti bentuke arta, tapi gantose badane sehat, sehate walafiat, putra-putri soleh solehah, keluargane doa li ibadah, usahane lancar, karire bagus, keluargane guyub rukun, niku ganti saking panjenengan sedekah nggih nolak bala narik rezeki. Amin Allahumma. Kotak infake muter niki wonten saweran bebungah nggih grup rebana. Alhamdulillah biasa. Sone barang wis disawer mbiyen kok ya saniki malih nyong isi kemutan anggone munggang. Beda. Biasane tang pundi-pundi operator sound system wong siji ki sengaja wong 5 ki. Nembe ana ki Pak Camat pengajian bunyaine diperes ki. Aku dipalak karo sound system sing rambutnya digrumut wereng. Nah, tak nggo tuku rokok mawon. Nggih sound systeme. Ya Allah. Luar biasa, untung ki asisten aku tak cekeli duit mau.
Dadak mboek amplop barang ini iki. Wong aku ning kene ceramah, nyah. Sami-sami. Dados benten sing teng Munggang Sari. Oh iya ya, radi benten wajahe tesi kemutan ya Allah. Apa? Jenengan warga Munggang Sari. Oh niki bener sound sistemnya beda. Oh ya wis ora apa-apa. Kuring jenengan kuwi nggoto kudut. Sami-sami derek berkah niku ya Allah jebule sound system tunyukane pentilake banget ya Mas. Geng. Sing kagungan sound system jenengan piyambak. Oh jenengan bose ya Allah nang isor gedangan barangan iki ya Allah. Moga-moga sound system sing laris. Sing beto barokah. Kenapa kok sound system njaluk saweran? Aku ngerti Bu, nek sound system niku biasane ditanggap teng pengajian benten karo teng hajatan. Nek hajatan full pengajian mung separo. Leres niku. Oke, diniati ibadah ya Allah. Isa ya anting-antingan mung sebelah tok ngono ku ya. Nek kuping rata-rata kan nek anting-antingan kiwa tengen to, Bu. Iku mung kiwa tok. Iku jenenge kuping celalat celili ladalede ngono kuwi kupinge. Wis lanjut meneh. Salu ala Nabi Muhammad. Sing usaha kok teng dalan sing diridhoni Gusti Allah, muga-muga usahane lancar kabeh. Sing beto maslahat, beto manfaat, beto maunah, beto kaberkahan Allahumma. Karena setan meneh iki, Bu. Ora mung nggodha para pejabat, ora mung nggodha pemimpin. Kita petani, kita pedagang digodha setan. Setan yang menggoda pedagang namanya setan zalitun. Saya ulang, zalitun. Nimbang jambu sekilo kudune 10 ons tapi mung 9 ons. Ketempelan setan zali. Jambu sing bosok ning tengah. Sing bosok ning tengah, sing apik-apik ning pinggir. Ben sing uleren melu kedol payu. Supaya sing bosok melu ketuku, namanya ketempelan setan zali. Kulake asline 8.000 tapi ngomongnya 10.000. Wis ngapusi karo sing tuku golet bathi kakean, namanya ketempelan setan zali. Dadi nek ana pedagang kok gawe curang, bakul kok ora jujur, ra usah diundang asmane, undang bae zali. Repote dadi pedagang, salate digawe gampang, apa maneh dagangane laris, durung salat ngakune kuapal kabeh. Ben rebanane nembe disawer kon istirahat jenang ngrewangi aku. Salatullah salamullah ala toha Salatullah salamullah ala Yasin. Repote dadi petani, terkadang salate lali, apa maneh musime tandur, salate diundur. Tani kene ora. Salatullah salamullah ala toha Salatullah salamullah ala Yasin. Siap-siap Pak Camat. Repote dadi Pak
camat salate terkadang telat apa meneh sing dadi lurah salate sak wayah lurah kene ora salatullah ala toha rasulillah salatullah ala yasin repote dadi bakul ngomong salah ngakune betul apa maneh dagangane laris pelem kecut ngakune ketempelan setan zali niki sengaja nggone selawatan ra diringi rebana wong selawatan ora diringi rebana yo mantep to Bu ben mboten napa-napa nggih istirahat nembe disawer kan tangane tesi anget. Dalem kawit mau ora muni. Ya Allah. Ki napa saweran gaji buta nek ngene iki? Tenang tok, sepisan tok mau. Lah dugine jam pinten kok ora muni? Oh, jam kalih malah. Terlambat dadi jenengan ki. Oh, disawer langsung tampani. Ikhlas mboten napa-napa. Memang ngeten Ibu. Hari ini nek ora diring rebana jare ora rame. Yo kanggo hiburan ndak masalah rebanane mau. Zaman saniki yo kathah ibu-ibu nek teng selawatan astane kan gerak kanan, gerak kiri. Ya diniati olahraga nggih Bu nggih. Sing penting ora usah karo ngeol bokonge. Soale ngapunten ingkang kathah Pak Camat Buka Polsek. Ya selawatan sae. Cuma jangan sampai suul adab. Kaya contoh seniki kan lek selawatan kadang nek lare-lare niku mboten bendera niku Pak, Bu. Sing dawane 15 meter setengah. Lho gambare ra sembarangan lho benderane kuwi. Kadang bendera merah putih. Kadang gambare para habaib, gambare para masyayikh niku. Pernah kejadian ngeten. Anu ngajine nganti jam 5 sore kan? Iya mung takon trok aku. Teng Tegalrejo. Onten santri saking remene kali sang guru mergo pirsa piyambak kang aliman gurunya. Akhirnya santri niki nyablon pasuryane sang guru dicetak teng baju Bu. Lah bareng diagem niku bajune konangan kali pengurus. Larene langsung ditimbali teng kantor. Njur dingendikani teng pengurus. Kuwi maksude gambar pasuryane guru teng kaos njur kaose diagem maksude napa? Loh, kula mulyake guru kula. Saking demene kula kali gurune kula mergo alim, ilmune luar biasa mula kula ngalah barokah kanthi ngetak pasurane tak agem dados baju. Malah langsung diperintahkan diuculi. Kenapa? Karena ternyata tiang nyuci baju kan kadang-kadang teng kamar mandi, teng WC, teng toilet. Kadang badhe nyikat mawon teng lantai kamar mandi. Nek disikat tesi mending zaman sengi nyuci baju kan tidak. Ayo, gambare masyayikh, gambare guru. Sing niate arep mulyake guru dadi suul adab. Dadi akhirnya merendahkan. Mula tak tanglet niki ben ora ngantuk ngono tekan ngisor mlinjoan kono. Assalamualaikum. Yang belakang sana, halo. Ya Allah, kayak lagi piknik tamas yang gitu, nggih. Piyayi masyarakat gerabak niku prihatin kok. Ora diundang pengajian, mangkat dhewe. Ora keduman panggonan, gawa kloso dhewe. Ora keduman panggonan, lungguh dhewe. Ora keduman snack jajan.
Dhewe ora diundang mangkat. Dhewe ngantuk ya ndelosor. Sing atine panas ya ditanggung. Pinter-pinter jenengan. Keduman snack mboten? Ora keduman, ya Allah mulane melu urunan. Sing ora keduman snack tetep rezekine sing barokah. Kula badhe tanglet. Sedekah niku sae napa mboten? Sae. Tapi antuke sedekah dari hasil duit korupsi, maaf ibarat wudhu tapi nganggo banyu uyuh. Kinten-kinten wudhunya sah napa mboten? Sebelah kanan. Assalamualaikum. Tanglet nali putrane ngaji teng pesantren sae napa mboten? Sae, tapi nggone biayani putrane teng pondok dari hasil mindai pathoke tangga. Nggih mboten saged mencetak anak soleh-solehah. Karena tujuan yang baik ya harus dikerjakan dengan cara yang baik. Sebelah kiri. Assalamualaikum. Bu, sholawatan sae napa mboten? Sae lek ngiwil-ngiwilaken bendera 15 meter setengah. Gambare Mbah Hasyim Asy'ari, gambare Mbah Maimun Zubair, lek ngiwil-ngiwilaken bendera 15 meter setengah, tapi pringe pring nyolong. Ya panci leres ketimbang dolanan HP. Kan mending sholawatan toh Bu? Nih ya jangan mengotori majelis sholawat dengan sak penake dhewe. Ana aturan. Wong sing beragama niku wong sing gelem diatur. Mergo agama niku kan aturan. Entah agama napa mawon mesti ana aturane. Wong sing nderek aturan adalah orang yang beragama. Maaf ngapunten ingkang kathah. Dengan kita bersolawat, jangan sampai merendahkan karo kiai lintune. Hari ini sing mimpin solawat rata-rata gus-gus muda. Pokoknya angger ganteng saniki diundange Gus. Niki sing lagi rame. Apa meleh nun sewu ngapunten. Habaib muda mimpin solawatan. Kula nggih seneng ya ngalap barokah syafaate Kanjeng Nabi. Tapi ngapunten dengan kita mengidolakan gus-gus muda, mengidolakan habaib, kula namung titep pesen, aja nyepelekke karo kiai kampung. Pernah niki kula ngaji diprotes pas kula selapanan Ahad Kliwonan teng Tegalrejo. Wonten kiai saking Bantul kepanggih kula kaget. Ih, mumpuni. Kula teng Cilacap bolak-balik mboten kepanggih jenengan, ketemu ning Tegalrejo kini ya Allah. Jebule cilik ireng merongos to yen jenengan ki. Untung kiai sing ngendikan ra masalah. Nggih Yai dos pundi pawartosipun sami sugeng. Alhamdulillah Mbak mumpuni aku arep curhat karo sampeyan mumpung Gus Yusuf lagi teng panggung lagi pidato. Kula curhat Mbak mumpuni. Kula seneng wonten kiai-kiai nom model jenengan padha ceramah. Tapi bareng kiai-kiai nom padha ceramah, kami kiai kampung kan dadi ora duwe job mumpuni. Bareng kiai kampung wonten job, isine saniki nggo topeng nggih tutup. Soale sakniki modele kan Rejosari bersolawat, kan model lagi ngaten. Gerabak bersolawat. Lah kiai kampung munggo pantes-pantes lek ngisi pengajian. Wong sing mimpin gus-gus enom, habaib muda, sehingga kiai kampung pengajian sadurunge marhabanan ya ora dirungokke. Opo malih kok pengajiane sakwise marhabanan ditinggal bubar mumpuni. Kula niki ngalami niku kiai lho sing protes teng kula. Sampai protes ngaten, magene niku Pak Kepala KUA. Sing protes Kiai Bantul Yogyakarta Purworejo mon adabe pun sae. Lah Yogyakarta napa mboten ketata adabe, kok sampai protes begitu. Akhirnya pernah kula satu kejadian. Teng pengajian niku persis ngeten niki mejane. Wonten tamu-tamu penghormatan dan ada namanya sendiri-sendiri. Ngapunten Pak Camat lungguh teng kursi jenengan teng ngandhap, bukan niki membandingkan status strata sosial, mboten. Tapi niate ikramud dhaif, memuliakan tamu. Masa Pak Camat rawuh kon lungguh ning gone ngisor wit mlinjo kan ya ora pantes, Bu.
Malah panitiane diprotes karo masyarakat ra ngormati tamu. Lah niki mejane wonten seratane. Meja bupati piyambak, meja camat piyambak, meja kapolsek Daramil piyambak-piyambak, meja lurah piyambak. Giliran kiai kampung didadosaken setunggal meja mak sretet tulisane kiai lokal. Jujur saya tersinggung. Kenapa kula sing tersinggung? Loh, maaf. Senajan biyen jenengan pernah mriksani kula teng Indosiar 2014 tingkat nasional, 2017 tingkat Asia. Sedikit informasi kanggo Piyayi Rejosari mriki. Satu-satunya dai peserta Indosiar yang juara 1 berulang kali hanya Mumpuni Handayani. Sekali-kali pamer karo wong mlinjoan. Ngapunten ingkang kathah. Senajan kula bolak-balik juara 1 baik tingkat nasional tingkat Asia. Loh, guru pokoke kula niku kiai kampung kados Kiai Muslih. Sing sarenge nglinting mentul-mentul kaya sok beker motor. Yang buat kerangka materi bapak saya. Dalil fikihnya kiai kula, Allahu yarham al-mahfulah Kiai Marzuki. Yang dari langgar satu ke langgar yang lain, masjid satu ke masjid lain. Paling mulang wong ngaji wong yasinan 18. Nek kadang-kadang ngamplopi kiai kampung ke amplopi isine 20.000. Kiyaine kula niku kiai kampung. Ning aja nyepelekke karo kiai lokal. Karena kita ngerti dongane wudu mergo kiai lokal, betul? Ngerti syariat Islam mergo kiai lokal, leres. Ngerti huruf hijaiyah, belajar maca Quran mergo kiai. Aku direwangi ngucap lokal. Ngucap lokal tok bepelit ulang. Jawabane ya. Ulang. Ojo nyepeleke kiai lokal, karena kita ngerti dongane wudu mergo kiai. Ngerti huruf hijaiyah mergo kiai. Ngerti tuntunane salat mergo kiai. Sampai amplope Mumpuni lebih gede ketimbang amplope kiai. Kulo kali Kiai Muslih amplope gede amplope Mumpuni. Tapi masalah ampuh donga lawi ampuh dongane Kiai Muslih ketimbang dongane Mumpuni. Tepuk tangan dulu dong. Gede tuon dadak diperintah kon keprok bareng ngono kuwi. Loh, maaf niki nun sewu. Kiai lokal kok ketika berdoa ampuh nggih, karena ke kampung kagungan sifat asyhadur ruh. Kalau ulang. Ke kampung ketika berdoa asyhadur ruh, dongane nyambung karo Gusti. Kenapa dongane ke kampung gampang nyambung kali pangeran? Karena ketika mucal mboten kepingin terkenal. Ketika mucal mboten kepingin viral. Ora kepingin numpak mobil Pajero. Anu ora duwe. Loh, iki ra ngece aku. Menawi Kiai Muslih kok sampai nitih mobil Pajero, dongane ora ampuh. Kenapa? Karena menawi numpak nitih mobil Pajero mesti lek mucal ngaos garing ngarep-arep amplop kaya Mumpuni. Iku sing marake dongane ora ampuh. Mula aja nyepelekke ki lokal. Ki lokal sekali ndonga dongane ampuh ki nembe kiai kampung. Cita-citane ki kampung ora kepingin masuk teng YouTube, ora kepingin viewersnya naik, mboten kepingin FYP teng TikTok. Ya Allah Kiai Muslih sampai Brebes milih ya Allah Kiai. Aku nggawe nangis Kiai ya Allah ya Allah. Muga-muga ora kena benduk ya aku Kiai ya Allah. Kiai kampung cita-citane mung setunggal. Masjide jamaah kathah. Musolane tetep wonten sing salat jamaah. Masjid musolane tetep nggih ngaos kanthi istiqomah.
Niku tok tujuane Kiai Kampung. Mboten kepingin minteraken masyarakat ning ben masyarakat paham beragama. Niku sing marake Kiai Kampung nek ndonga ampuh. Mula wong-wong biyen kan sekali ndonga dongane niku walaupun ora paseh tapi pasah. Wong biyen dukun bayi ana wong ngeden kok nggone babaran rada angel. Dukun bayine tawasul, ya Allah Ki Sartinah ngedene rada angel ya Allah. Tulungna Ki Sartinah lek babaran kanthi lancar tur gangsar Al-Fatihah. Gone ngucap Al-Fatihah. Ora pati paseh tapi pasah. Semilai rokemani rokemin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmani rokemin. Ning dongane ampuh babar. Bruah. Ora direwangi dokter, rumah sakit longkop, puskesmas jarang, bidan mantri ora nono. Tapi wong biyen ora nono wong babaran operasi sesar. Nggih mboten? Niki sing dimaksud wong biyen dongane ora pati paseh tapi pasah. Sebab nopo gentur tapane crita ngono tok kula merinding kula ya Allah. Wong biyen ki dongane ampuh-ampuh. Mula wong biyen habis melahirkan kan ora dijahit. Mung dilebok-lebokno tok. Mula wong biyen karena ora dijahit, karena mung dilebok-lebokno tok, habis melahirkan sing dipilih si kunir bathuke, sing garing dalan bayine. Sik aja lunga-lunga aku tak pindah orang rono. Sebelah kanan mesti durung krungu iki. Assalamualaikum. Wong biyen melahirkan kan ora operasi sesar. Normal kabeh. Malam biyen normal niku ora dijahit. Mung dilebok-lebokno tok wong biyen ki. Mula bathuke dipilih si kun. Uniknya sing dipilih si kunir bathuke sing garing dalan bayine. Mula nek teng Cilacap wonten ucapan ngeten. Dukun bayi kok ninggal salat. Dukun bayi kok ora ahli tirakat. Dongane ora ampuh. Mula jaman biyen dukun bayi kan turunan. Mergo napa ngertos kuncine tirakate ingkang sepuh. Mula hari ini ya maaf ngapunten dukun bayi pun jarang. Oh maaf zaman biyen bayi sakit niku ora diuntali obat sirup. Diblonyoi dhisik. Tahu diblonyoi enggak? Diurut alon-alon nganggo lenga jelantah, lenga tanah campur brambang. Cara mriki napa? Sami. Cara Cilacap diblonyoi. Lah wong biyen bayi sakit meriang dibeto tanggene dukun bayi. Dereng ketemu dukun bayine nembe tekan teras ngomah be mari. Nggih mboten? Saking ampuhe dongane wong biyen niku sing dimaksud ora pati paseh nanging pasah. Lho dikirane aku ki wong saiki ora salat tahajud mumpuni iya salat tahajud. Mung tahajude kula jenengan karo tahajude wong biyen benten. Nek wong biyen tahajude bening-bening, lah kita tahajude wis kecampur lumpur. Nyatane salat tahajud lebare do update status habis tahajud nih guys. Sing marake tambar ora ampuh donga ngaten. Mula berkahe wong biyen senajan durung maju modern kados sakniki ning mboten nonton HP niku wau. Sing akhirnya saged ngontrol nafsu. Nah kita hari ini dik-dik diupdate status yo HP-HP-ne dhewe. Tapi jebule niku ngirangi keberkahan dan keampuhan lek tirakat. Pramila wong biyen dukun bayi Masya Allah.
dukun bayine lho durung sing babat alas. Para kiai-kiai jaman biyen sing ngislamaken tenggene daerah Grabak. Mula jaman biyen Mbah Kesepuan kok ketemu macan. Biyen tesi alas kula jenengan dereng wonten mumpuni dereng lahir. Tapi ketika kiai sepuh ketemu macan, jaman biyen nek ngucap macan ki mbae. Nek ketemu mbae niku njur kiai sepuh donga. Dongane namung sumum bukmun sak piturute. Macane melayu terbirit-birit malah macane sing wedi. Kan aneh. Lah jaman seniki kathah kabar menungso do diterkam macan teng kebun binatang. Sampai pawange macan ya dilahap teng macan. Sale napa tirakate wong biyen karo tirakate wong saniki pancen beda. Mula senajan niki jamane wis ora karo-karuan, dadi wong sing ahli tirakat. Wong tirakat niku mulya. Mulya niku ora ndadekno numpak mobil Pajero. Mulya niku dudu omahe mewah. Tanahe amba sak sawah-sawah. Nanging ngapunten, mulya niku wong sing tentrem atine merga padange manah. Ning padange manah dipados saking bersih manah. Ngapunten, kelakuane apik nanging ora sembayang. KTP-ne Islam tapi ora sembayang. Niku ibarat wong nganggo sabuk tapi ora katokan. Oke, nganggo sabuk tapi ora katokan. Niki wong KTP-ne Islam tapi ora sembayang tapi atine kotor. Nggih wong urung merdeka. Halo. Halo. Ngendikane Ki Hajar Dewantara, merdeka niku secara lahiriah dan secara batiniah kita terbebas dari belenggu penjajahan, penindasan dan perbudakan. Karena secara otonom manusia harus berdiri di kakinya sendiri, hidup mandiri. Niku kata Ki Hajar Dewantara. Tapi secara Islam merdeka adalah secara lahiriah dan secara jiwanya terbebas dari belenggu penindasan kebodohan dan terbebas dari belenggu sifat sing boten sae. Berarti nek ana wong salat tapi atine si kotor, sifat sirik iri dengki pamer sombong gemedhe kuminter kementus sumugi kumayu gumagah pelit medit betitil bakhil kucring jelantir kaya pil kudanil. Secara Islam dereng merdeka. Karena merdeka secara pandangan Islam adalah hati yang terbebas dari sifat sing boten sae dan terbebas dari kebodohan. Alhamdulillah niki peringatannya dalam rangka apik banget tulisannya sarakaken warna-warna. Rejosari Mauludan. Gampang banget toh. Padahal bulan tesi bulan Sapar. Dereng mlebet Rabiul Awal niki pun muludan saking cintane karo Kanjeng. Sakniki jam pinten sakniki? Jam? Oh, jam 3 ya Allah ki matane aku ora picek ya Bu. Ditakoni bener-bener kok ngapusi. Jam 4 Bu. Sik. Jam 4 kurang 10 menit. Insyaallah pun cukup nggih? Dereng cukup? Nanggap dhewe. Kula belajar saking Munggang Sari. Kula karena wekdal niku mepet wektale. Wekdal niku tasih dadi pengantin anyar aku. Ning Munggang Sari yo biasalah pengantin anyar kan kathah gawean to Bu. Lah nggih dados wektale mepet pindah lokasi. Lah niki panci wau panitia kaget. Gasik Mbak mumpuni. Nggih ya sesuai dengan jadwal saya. Karena bojone kula pas mboten nderek dinten menika dadi ya gasik. Nek bojone nderek rada telat ya biasa kegawean. Bareng wis nikah aku rada kecewa Bu, kok kenapa ora kawit biyen ngono lek nikah. Berarti jodoh itu tidak mencari yang cepat tapi mencari yang tepat. Mula alhamdulillah ya Gusti Allah nekdiraken kula di waktu yang umure tepat.
nganti arep kelewat. Kula kadang nek sumerep bojone kula niku mboten nyono. Mboten nyono kok kula pun gadah rencang kakung pun gadah imam. Soale kula mbiyen kuwi blas mboten pernah mikir golek bojo. Ora pacar-pacaran ya ora level, sorry hello. Ora model pacar-pacaran. Ternyata jodoh yang tepat tidak dijadikan dari perpacaran tapi saking takdir pangeran. Dados rasa mawi pacar-pacaran nek ana cah kok santri ketoke mung sarungan tok tapi santri niku Masya Allah serba bisa Bu. Mergo napa santri niku diajari prihatin teng pondok. Menek wit klopo pinter dandane gendeng bocor ya saged, menek wit klopo bisa kesamber mbledhek wis urip. Model-model bojoku. Bledeke sing wedok. Lek ngecomprang ya bledek. Mboten nate kula nyeneni lan mboten nate diseneni pun ngucap iya pengantin anyar. Ora pengantin anyar yang 100 dina luweh kok. Amper 4 wulan ya ora pengantin anyar. Alhamdulillah. Ampun ngidam. Wonten sing tanglet wis ngidam napa dereng ya Allah perhatian banget. Makasih. Berarti teng masyarakat pancingaten durung de bojo ya ngomongan wong. Nembe bojo ya diomong wong. Nganti ngidam be ditakokno berarti rumah tangganan kok nganti tahunan rong bojo-bojo mesti tanggane ngucap. Bulan tahun bojo ora meteng-meteng. Ketara ke sing lanang ora urip. Ndak masalah, kula pun biasa kok. Dal saderenge nikah nggih kathah sangat sing tanglet. Kapan lek rabi? Barang wis rabi gari mesti kathah sing takon. Empun bathi napa dereng? Ya alhamdulillah barokah pandungane panjenengan niki dalam progres 12 anak. Lagi digempur bene bener-bener 12 tenanan. Alhamdulillah empun bathi njur kula nggih bingung kok ora kaya wong wedok liyane. Aku kepingin rasa lek menobati iki kaya wong wedok sing aku kepingin mlokek-mlokek ngono ki to Bu. Ora aku ora mlokek ngono kok to Bu. Wis tak cek teng dokter ki aku jane wedok tenanan ora to Bu. Kok aku ndeleng nek teng Instagram kaya mlokek-mlokek njaluk dilus-lus bojone kok ya aku ora ngono to. Apa tak nguntal mik ben mlokek ngono. Alhamdulillah mumet nggih mboten, mriyang nggih mboten. Berarti Gusti Allah lek maringi welas asih kali kula jabang bayine pangertosan. Dados tak pikir mungkin tesi awal-awal, tapi tak pikir ya muga-muga sampai akhir ya ora usah main dadak ngidam-ngidam lah. Mbok ngidame Land Cruiser Pak Camat kan repot. Ngidame nggih ngidam sing normal-normal kemawon. Mbah Nyai Khudori niku pernah ngendikan, kula dingendikane kali Bu Nyai Mudrik Khudori. Ternyata mbiyen Bu Nyai Mudrik Khudori putrane niku 11. Mboten biyen malah sakniki putrane niku 11. Dan 11 niku mlokek-mlokek terus. Lah kula ya kepingin to mlokek-mlokek to. Lah kita enteni kapan kita logok-logok ya mlokek. Jebule bener-bener lek Allah maringi jabang bayi niki jan orang gawe mlokek. Lah Bu Nyai Khudori njur ngendikaaken, ngidam kuwi aja ngidam panganan. Ngidam kuwi ya maca Quran. Nek mangke digawa pikir serius niku insyaallah lek mlokek-mlokek dadi rapati nemen. Dan Bu Nyai Mudrik Khudori tenanan niku mesti semaan Quran karo santri. Tapi bar semaan Qurane rampung mlokek-mlokek meneh niku. Bu Nyai Khudori, Bu Nyai Mudrik Khudori ngendikan ngaten kalian dalam sing akhirnya tak pikir, niki berkah kula sowan-sowan kali guru-guru ngendikani werni-werni datang dalem sehingga setiap kula ngaos ngeten iki masyaallah mboten kraos bengkek nggih mboten.
Mual-mual nggih mboten, mumet nggih mboten. Malah mangan opo doyan kula. Niki nek diparingi ping mlinjo ya kaya ngamel kula. Gak aku ora ranggang ngidam ora. Saestu sampai bojone kula takon, "Ngomong to, Dik, matur nyuwun apa tak tumbaske." Kok ya ora kepingin apa-apa. Ibu nyai ngendika jare kepingine dikeloni bojo. Niku mboten ngidam malih iki kewajiban kudu dina-dina. Ora ngeloni mon tak grawel-grawel nang kula. Keloni to, Mas. Wis iki jam 4 wis critane werna-werna. Nikilah kami warga Ketiyudan yang hanya satu dusun, satu warga musola, nanging kaum musola ini luar biasa. Tepuk tangan dulu dong buat warga Ketiyudan, Masya Allah, nderek seneng bingah. Kulo kaparingan mandat amanah ngaos kali panjenengan, mudah-mudahan dengan pengajian Maulidur Rasul dinten menika kita semua ditetepaken imane, ditetepaken islame, ditambahi ihsane, paringi sehat panjang yuswa, yuswa ingkang manfaat barokah, paringi dzurriyyah shalih shalihah, warga masyarakat ingkang ahli ibadah, kita dijauhkan dari wabah musibah, bungkasan yuswa kanthi husnul khatimah. Amin Allahumma. Ampun kondur ampun jengkarumin. Samangke kula suwun Rama Kyai Haji Muslihuddin kagem derek mengimami doa pengasahan dinten menika kagem rasa takdim kula santri kalian para masyayikh wonten ing tlatah Ketiyudan menika sumangga saking kawula ampun konderumin Ibu sekedap 2 menit nggih kangge nyekapaken sampai jam sekawan monggo kita derek mengaminkan doa ingkang samangke pun imami kalian Pak Kepala KUA. Oh, kersane niki meriksani Pak Kiai do tunyuk-tunyukan. Saking takdime Bapak Muslih niki Pak Kepala KUA kadapuk ken mimpin doa. Oh Pak Yai Muslih. Pak Tanfidia mau nggih Pak Kiai Muslih kagem derek mangimami doa pengasahan dinten menika. 2 menit mawon. Monggo Pak Yai pinarak wonten nginggil. Wonten nginggil mawon Yai. Kersane ketawis saking wingking sumangga. Oh ngaten nggih. Saking kala matur nuwun sangat ingkang kathah Pak Camat matur nuwun, Ibu Kapolsek matur nuwun, Bapak Ndaramil atau mewakili ingkang matur nuwun sangat. Saking kawula lan Pak Kepala Desa terima kasih telah mendukung kegiatan kami keluarga Mushola Al Hidayah. Saat diberi doa mugi-mugi panjenengan kondur kanthi lucem widodari lir kali saki sambi kula menapa saged kepanggih malih wonten sanes majelis amin Allahumma. Usiku wa nafsi bitaqwallah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Doa pun Imami Rama Kyai Muslihuddin sumangga sallu ala Nabi Muhammad. Kalau res seangkatan Gus Mudrik lho. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah Allahumma salli ala habibina syafi'ina wa dhuhrina wa maulana sayyidina Muhammad sayyidil awwalina wal akhirina wa sallim lidallah tabaraka wa ta'ala an kulli ashabi rasulillah ajma'in. حمد الشاكرين حمد الناعمين حمد يوافي نعمه ويكافئ مزيده يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجل الكريم وعظيم سلطانك اللهم تقبل منا وتقبل من دعاء نبينا محمد صلى الله عليه وسلم الانبياء والمرسلين والاولياء والشهداء والتابعين علماء الى عاملين رحمن وسلم ابائنا ومدين وجد جدنا خصوصا الى simbah Ketiyudan fulan usun ila simbah Ketiyudan rasul Allahumma falahum warhamhum wa'afi'anfahum Allahumma ja'al qabrahum baradun min al-jannah wa la taj'al qabrahum mufratan hufaniran sabina bilan samin husnal khatimah bi husnal khatimah wa bi husnal khatimah Allahumma ja'al auladana min ahli al-khair wa ahli al-ilmi wa ahli tuqa wal syukri wa ibadah wal salah wa salih wa sa'adah wa salamah wa salam tamil umrana wa astar ayubana wa salim wa salim durratana yasir umrana wa salim durratina wa salim ahli baitina Wasalim qaryatana Rejosari Wasalim baltana Indonesia Salimna min afadid dunia wa adbil akhirah Allahumma ja'alna hadal majlis hadal mubarakah Marasrah min usul khatimah La hawla wa la quwata illa billahil alim Bismillahilladzi la yadurru ma'asmi syai'un fil ardi wa la fis sama'i wa huwas samiul alim Li khamsatan utfi biha harwaba ila hatimah Al-Mustafa Al-Murtada wa Fatimah La hawla wa la quwata illa billahil azim
salimna min afati dunya wal akhirah istajib du'ana kama taqabbal min du'a nabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. A'udzu billahi ar-Rahmanir-Rahim. Ihdinas siratal mustaqim Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.